Dina bujana campur sari masuk deh. Gegaraning wong akrami. Manuke sapa, Mas? Pak Nurbi. Alah manuke ya mene wis muni ya to. Lah wis dipakani. Oh alah. Win menika nggih, Iki Bobo Haji Nurbi menika nggih. dipakani apa urung? Sing gadah radio. Halah, padumu jaluk, engko tak jalukke. Ora, jaluk apa to? Nggih. Anu Gondrong, sindene iki tolong dikasih dadakan. Mbok yo sing apik to, Mas. Sing apa ya? Daharan. Nggih. Kaya ngono, kaya Tekan semoga, ndi Mas. iki? Tekan kancilan iki lho. Tutu bondo tuturupo hamung hati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang matur suwun Bapak Sutarman diatungi jempol papat Lho, karo sikil. Iya, iya. Nek ngacuki piye yo to? yo terus doprok Tutup ya, Pak. ya terus doprok Oh, nggih Mas niki Mbak mantene sinten namine, Mas? Mbak Amanda Mbak Amanda kalian, Mas? Mas Topik Mas Topik nggih. Doane piye, Mas? doa yang terbaik mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Bagas Waras Durga Yuswa panjang umur Bagas Waras selamat widodoni ing sabikala gampang golek sandang pangan pangupa jiwa saengga gesangipun wonten teng alam donya tansah kacekapan boten kirang setunggal menapa-menapa amin Allahumma amin. Para rawuh yang kinurmatan ing mriki wonten sekul golem Apa to, Mas? malah nantuno slametan yo piye Lek kuwi kedawan, Mas. Oh, Dong iya. kuwi gur siji cekak. malah nyaingi Pak Nurbi nantuke slametan. Alah, penting lak siji to, Mas. Aja pegatan ya, Mbak. Sekali seumur hidup. Muga-muga aku kok tiru kene iki, sekali seumur hidup. Yen angel langkung tan kena numbas harta semoga diajak campur sari dina budaya campur sari masuk deh.
to Mas suarane. Ya ngono. Wonge gede apa ya suarane gede to? Lek iki wajar wonge cilik suarane cilik ora apa-apa. Ngono ta suarane gede ya Mas? Ning kan anune cilik. Apa? Dawa cilik. Wah iku. Apane? Kilen lho. Apa? Apa ya tau ro? Wah tau didudaya. Oh alah, aku didaya Mas. Oh lah sembrono. Piye to? Lho aku yo meri no Mas. Kok nek didudaya kok malah lali omah. Ya ora to. Ya